krama inggil wangking menika pinggang. Awit manggenipun keris menika wonten pinggang. Nggih. Dados duwung menika krama alus du-udu wung-kuwung legawa rela utawi kuwung menika wibawa. Dados nambahi wibawa. Menika nami sanesipun duwung kathah. Saged keris, saged curika, saged wangkingan. Tangguh. Tangguh menika jaman. Nggih, jaman, masa. Utawi nalika keris menika pun damel. Menika pun wastani tangguh keris. Lah tangguh keris menika ketingal saking tantingan wonten wau. Wonten. Nika nun sewu, kula nembe ngaturi pirsa panjenengan. Menika saking tantingan ditanting. Lah wau kok wonten ingkang saged berarti sampun pono. Nek niki mboten saged, mboten napa-napa nembe menika. Lah mangke wekdal pos tes tantingan. Nggih. Abot enteng. Nggih, abot enteng. Enteng menika langkung sae. Nggih, langkung sae. Kenging napa kok enteng langkung sae? Amargi keris menika pun tempa. Lah, tempanipun menika ingkang sae paling gedhe nggih 2.000 utawi gangsal ewu tempaan menika nembe cekapan. Nak langkung sae ngantos 10.000 tempaan. Nggih. Kula nate nenggani wonten pesalen ndamel keris. Ingkang angka kalih menika tintingan. Tintingan menika dawa cendhek swantenipun. Nek pun selenthik napa pun tuthuk. Nah, ting. Lah nek ting kalih ngeten tik. Lah nika sae ingkang dawa. Nggih, langkung sae. Mesti bapak niki nek seserpan padungan niku paling anune. Napa nggih? Sanggit. Peka. Nggih. Lah, mirsani tangguh keris. Mirsani tangguh keris menika saking Pandeleng. Pandeleng menika pun bikak mripat mandeng. Menika kraos. Kraos. Mboten. Nun sewu kula matur nggih. Kula ngaturi panjenengan seserpan menika ingkang eksoteri. Napa ingkang saged pun cepeng, pun gerayang, pun pirsani kalih mripat. Njenengan mirsani menika ingkang babakan ingkang wah niki ana. Mboten. Kula mboten niku. Mboten. Mangke wonten ngelmunipun piyambak. Nggih, budaya. Nggih. Mboten klenik, panci wonten niku, wonten. Panggrayang menika kasar lan alusipun dipun grayangi. Menika ketingal. Teras pangambu menika aroma nggih, bau. Menika wonten. Nggih. Teras pangrasa menika pun nganu niki pun setengah niki. Ati. Kados bapak-bapak rumiyin kalih ibu wekdal pacaran nembe napa malih kok kepanggih nggih, ketingal sandalipun niku pun teratap ngoten enggak? Menika pangrasa. Nggih. Dereng ngendikan nggih nembe mandeng sumerep mripatipun. Menika rasane teng manah nika ayem ngoten lho. Napa malih nek dikedipi
Napa? Mboten kiat raosipun. Saestu menika pangrasa. Nggih, tentrem napa ajrih mangu-mangu menika nganu. Ragu. Mangu-mangu niku ragu. Janjane iki wong wedok tenan apa ora ya? Lah ngono niku ragu niku. Nggih. Kanuraganipun menika putri. Kanuragan nika fisik. Niki kok ngendikane kok getak-getak. Lah niku kan ragu-ragu. Iki janjane lanang apa wedok. Semanten ugi putri pinanggih kakung. Nggih fisike kekel. Tapi kok mencap-mencap iki janjane jengki yo. Lah menika mangu-mangu lan sak panunggalipun. Nggih. Tangguh. Wah dangu Pak menika tangguh menika sampun warsa 300 800 Masehi menika sampun wonten tangguh kadiwatan. Tangguh sepuh menika antawis 800 1100 no Jenggala Kendiri Singosari Pejajaran. Tangguh sepuh Majapahit Blambangan Demak Pajang Tuban Madya menika Mataram Senopaten Mataram Sultan Agung. Tangguh anem menika Jogja Surakarta. Menika tangguh anem utawi senebat tangguh zaman kamardikan. Kamardikan menika Indonesia Merdeka. Kados kula ndamel buku sejarah Pati menika kula bagi 7. Kangge nggampelaken. Nggih. Ingkang sepisan menika zaman Majapahit. Pati Majapahit, Pati niku sinten? Tombronegoro. Kangge nggampilke. Bibar Majapahit niku mesti Demak. Lah Pati sapa? Adipatine Kayu Bralit. Bar Demak mesti Pajang. Jadi Majapahit, Demak, Pajang. Lah Pati zaman Pajang sapa? Ki Ageng Penjawi. Bar Majapahit, Demak, Pajang, Mataram. Pati sapa? Pragula 1 Wasis Jayakusuma. Bibar Majapahit, Demak, Pajang, Mataram, terus apa? Mesti Londo. Pati zaman Londo sapa? Pak Milono. Terus bar Belanda mesti Jepang. Ndak nggih? Mesti Jepang. Lah Pati sinten? Pak Wuryanto. Terus zaman bar Jepang mesti zaman kamardikan. Kamardikan yo bupati-bupati sak mangke menika. Dados ngaten. Nek ngoten mboten bakal kuwalik. Ora ana Pak Tasiman niku disiki karo Pak Rustam Santika, mboten. Mesti Pak Rustam Santika dhisik, Panuju Widayat, Pak Suparto, Pak Sauji, Pak Narji, Pak Yusuf Muhammad, Pak Tasiman, Pak Arianto, kan ngoten. Nek tahun napa afrat nyetangipun. Indonesia Merdeka menika 1950 gangsal. Ning nyatane 405, 406, 407, 408 Londo tesih tenggene Indonesia. Kan nembe 29 Desember 49 kedaulatan Indonesia diakui oleh kemerdekaannya. Pramila kula mboten ngangge tahun, ngangge niki mawon gampil. Amargi napa mboten bakal kuwalik. Menika tangguh peprincen ning Duwung, niku ingkang angka kalih. Peprincenipun Duwung ancasipun tujuanipun menika panjenengan pirsa peprincene Duwung. Niki bagian-bagianipun. Keris menika napa? Nggih. Wujud keris menika wonten kalih. Ingkang pun wastani lurus lan luk utawa lekuk.
ingkang pas menika mboten keris lurus. Leres. Leres. Mboten lurus leres, tapi mun kulinten wah nek mboten lok mesti kerise lurus. Lah menika ingkang keris lurus utawi lok. Peranganipun keris menika wonten ingkang pun wastani hulu. Hulu menika. Nini hulu. Hulu niku ukiran utawi danganan. Hulu. Lah hulu menika wonten ingkang menika selut, ingkang menika mendak. Menika hulu. Wilahan. Wilahan ingkang wonten klebet. Menapa wastani wilahan. Utawi keris ingkang dipun sandangi. Menika wilahan utawi bilah. Dados hulu nggih wilahan salajengipun warangka. Warangka menika wadah. Nggih, warangka menika wadah. Mangke kula badhe ngaturi pirsa panjenengan caranipun mbikak keris menika dos pundi. Lah, menika mangke kula jelaske. Kula tak teori riyin. Nggih. Warangka wonten kalih. Ingkang pun wastani warangka ladrang. Ladrang menika. Ingkang angka kalih gayaman. Mboten kula pajang mriku, mangke jenengan mboten mirsani kula. Jenengan mesti mirsani mriku terus to. Lah niki kula ngangge warangka gayaman. Ben napa nggih? Kreasi ya. Nggih mriku nggih. Menika ingkang kula nggih menika gayaman. Monggo. Mangke wonten. Nggih, teori riyin. Nggih. Nggih. Perangane keris wau hulu menika wonten selut, wonten mendak, wilahan menika pesi, gonjo lan bilah. Pesi menika ingkang mlebet wonten gonjo menika pun wastani pesi. Nggih. Bilah menika ingkang wujud awak. Nggih. Menika sor-soran utawi bongkot, awak menika tengah, pucuk menika ingkang lancip. Nangger lancip mesti pucuk nggih. Nggih. Mun nyantai mawon nggih, nyantai mawon. Kula niku nek keng anu mboten saged. Dados kula kepengin biasa mawon. Lah, menika hulu. Menika pun milai ricikan menika. Para kadang mboten sisah njlimet ingkang alit-alit. Pokoke keris menika ricikanipun danganan, hulu utawi ukir, terus sor-soran awak warangka. Ini sementing niku mawon. Nah niki pun jlimete wah namine wonten sedaya niki. Nggih. Wonten ingkang pun wastani napa niki? Bathuk mergo teng mriki rondok nonong niki diarani bathuk. Sirah wingking. Kok mboten diarani jendil nggih? Tek sirah wingking. Teng inggil niki namine bun-bunan. Wetengan. Bungkul, patro gandul, umpak-umpak menika hulu. Hulu kadamel saking kayu, menika kajeng. Nggih, wonten ingkang saking gading. Gajah. Wonten saking sungu. Wonten saking balung utawi saking untu. Ingkang awis sakmangke rumiyin gading niki sakmangke pun nganu kawon kalian untu. Ya. Untu gajah. Nun sewu Bapak.
Untu gajah, kula mboten nyebat pojok nggih. Gajah. Mboten napa-napa nggih. Untu mawon. Untu gajah sing bam iku gedene sak dugel. Wedi. Nggih, mula saged pun damel warangka. Kula nggih kaget niku. Menika untu gajah. Menika awis. Selut menika selut. Nggih. Menika wonten ingkang perak, wonten ingkang inten, wonten ingkang emas, wonten ingkang berlian. Ingkang awis berlian. Nggih. Wonten batu jakut nggih wonten. Perak lumados, inten awis, emas langkung awis, berlian langkung awis sanget. Emas sak mangke 1 gram kalih yuta nggih, Bu. Nggih, kalih yuta. Kula wingi pun taros menika nggih selut berlian. Nek kula sing tumbas dipun paringi mirah, namung 300 nggih, leres, Bu. Nggih, berlian. Nggih. Nek inten antawis sedasa ngantos gangsal 12 yuta. Nggih. Menika inten pun sae inten. Nggih. Bilahipun berarti ingkang wonten klebet. Lah menika kula badhe lolos duwung nggih. Nah menika keris kagolong keris kerisan. Dados boten ingkang nggih saestu keris. Nggih, tapi boten mawi apa penempaan ingkang jangkep. Dene pun nikaipun lolos keris. Nggih. Keris sampun dunus. Pripun? Sampun dunus. Pripun? Dados sing ditarik. Oh, ngoten. Oh, nek mriki ampun ngeten nggih. Ampun ngeten. Kenging menapa? Bisa nggih? Kenging menapa? Nek sampun kan kris-krisan menika. Nah, menika minangka hormat menghormati barang yang punya nilai tinggi. Itu diletakkan di atas telinga. Ngeten niki pun penghormatan. Nembon ujungipun pun tempelke kuku. Wedinipun kagem napa menika? Kuku menika saged menetralisir zat arsenik. Amargi keris menika dipun warangi. Lah menika nek pun tempelke wonten kuku menika saged menyerang zat arsenik. Ngaten. Nah, menika sampun. Lambi. Nggih. Nah, sampun diangkat. Nggih. Terus sampun jelas. Nggih pun saged ngeten, nek bibar ngeten, saged ngeten. Nah, menika sampun tidak. Menika wonten ingkang pun wastani lurus utawi leres, nek menika ingkang pun wastani utawi kelok. Bilih duwung utawi keris menika lurus. Kula beto niki mangke mawon iki. Amati keris pun gandeng. Nek ingkang keris lurus utawi leres sanil panipun menika ageng manungsa.
manusia yang lagi berdiri aktif berdiri wong nang keris lurus. Lah nek ingkang lho sanepangipun inggih menika lampah sawer. Lenggak-lenggak lakon. Nggih, monggo, jenengan. Nah, bila ingkang pun mestani bila menika. Menika bila. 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 Nek menika warangga. Warangga ada. Wadahe. Bila Menika hebesi. isinipun bila. Lah bila menika wonten pralambangipun lingga kaliyan yoni. Lingga kaliyan yoni menika. Menika gondo penyatuan yoni menika ingkang pun lebetke niki wonten bolongan dilebetke menika termin simbol perkawinan penyatuan harapan kesuburan yaitu antara pria dan lelaki. Ini Pria dan lelaki. Pria dan lelaki. berarti nek wonten ngajeng menika Pria dan lelaki ya. nggih menika terus seneng Pak prali temen penyatuan terus menika nembe kula kula sonten menika mbeta ngeten iki. Nyuwun pandonganipun kula benjang Juni tanggal 26 dugi 29 wonten Keraton Solo nyuwun pandonga badhe tumut lomba keris sak Indonesia. Ya. Nggih. Mboten kontes bonsai, mboten kontes manuk tawi peksi ning keris. Lah iku terus kepiye kerise iku engko? Nyuwun pandonga nggih. Nggih. Kula mboten gadah angenan ingkang langkung inggil mboten. Kula niku semeleh mawon. Semeleh. Nggih, tiyang nek pun semeleh niku sekeca. Sedaya menika gesang tentrem menika bilih semeleh. Mun niku amargi menang juara dalam lomba. Kula niku cekapan. Ning saged juara nek musuhe niku awon. Nggih napa mboten? Kula pun sae, mboten cekapan lho. Kula pun sae. Ning mengsahipun langkung sae kula mboten saged juara. Menika naminipun semeleh. Lah kula benjang nggih semeleh mawon. Dados kula kan dereng sumerep duwung utawi keris-keris saking kabupaten sak Indonesia dos pundi mboten. Menika. Nggih. Menika benjang kula beto. Sing kula beto wadahe. Nggih, niki lho jagrakipun. Nek kerise mboten niki. Niki kerise teng mriki mangke. Dalem? Ibu menika kepengin pirsa kerisipun Bapak Ahmadi dos pundi. Mangke kula bikak. Nggih, seserpan padungan menika ampun nggih. Ampun. Napa? Kenceng. Ampun. Menika. Niki. Salajengipun wujud luk. Luk menika nek lurus menika sarpa tapa. Sarpa niku sawer.
ula. Dadi nek keris lurus niku ulane tapa. Pirsa nggih, Bapak? Nate pirsa keris utawi ingkang lurus sampun nggih? Nggih. Ula tapa sampun nate? Nangger sing lurus niku tapa. Ingkang langka kalih menika luk kemba. Menika sarpa lelewa. Ula sing lelewa. Lelewa niku napa le? Ora mbutuhi nggih. Ya carane mlaku nu ya ora kesusu, jenenge ora mbutuhi. Liku lelewa. Dados selukipun menika mboten rapet. Nggih. Terus lo sedeng menika sarpa lumampah, ula sing mlaku. Mlakune lelewa kalih mlaku benten, nek mlaku mesti egole niku rada cepet. Nah. Ingkang angka sekawan lok rengkol. Menika sarpa nglangi, ula sing lagi nglangi. Dados selukipun ringkel, dadine rapet. Set. Lah menika nek menika lok napa? Kinten-kinten. Menika kelabet rengkol nggih, rengkol. Ibu ingkang leres. Nggih, sarpa lumampah. Rengkol langkung rapet malih. Nggih. Filosofi keris. Keris lurus ingkang boten luk menika nggambaraken tetek ati. Iman, tauhid, tiyang ingkang sampun menep. Dados pun boten neka-neka. Biasanipun priyayi sepuh menika agemanipun keris ingkang leres utawi ingkang lurus. Keris luk 3 menika gegayuhan donya akhirat slamet wilujeng. Dados pangangkah di dunia dan akhirat bener. Menika luk 3. Luk gangsal menika gancar lancar ngendikanipun. Menika cocok nek kangge diagem dalang, guru. Nggih. Upama dalang, Mas dalang mesti ngagem keris nggih. Nah nek guru kira-kira nganggo keris piye? Mangke kula matur mangke. Ya, mangke kula matur. Nggih. Luk 7 menika wibawa ngendikanipun. Menika nggih termasuk Pak Inggi nek ngendikan ben wibawa. Luk 9 menika wibawa lan panguwasa, luk 11 derajat lan pangkat. Luk 13 menika mapan jiwa raga derajat pangkat semat. Dados luk ingkang pungkasan menika luk 13. Lho Pak, wonten luk ingkang 17, wonten luk 15, luk 21 nggih wonten kok Pak. Mangke. Nggih. Menika luk 13. Menika luk ingkang paling inggil. Bahanipun bilah. Bilah wau ingkang niki. Nggih. Menika wonten kalih nggih menika bilah lan peksi ingkang lebet wonten deder menika peksi. Gonjonipun ingkang tengah menika menika ingkang bilahipun dipul damel arah gonjo. Gonjonipun mriku dados madhepe nggih mriku. Dados mboten malik ngeten mboten. Nggih. Ukuranipun 3,3 cm dumugi 3,8. Menika ingkang pakem. Nah ingkang anu Pak, alit. Menika mboten pun wastani keris. Patrem. Patrem. Nggih, menika ingkang alit. Nek alit tinggi
wanita menika cundrik. Bahanipun saking besi, baja, nikel lan meteorit. Meteorit wantu lintang. Jadi batu yang jatuh dari langit itu meteorit. Ini kangge damel pamor. Menika bahanipun. Ya. Ricikan bilah pun niki mawon ingkang pun ugemi para kadang ampun ingkang alit-alit. Ricikan bilah niku pucukan, tengahan lan bongkot. Pucuk tengah niku awak-awak, bongkot iku sor-soran. Pun niku ricikane. Nek pun udi malih alit-alit mangke. Nah niki pucukan mawon wonten sekawan. Pun westani panitis, ucu-ucu, lengkeh lan pamor. Nah, ricikan ingkang wonten sor-soran lha menika. Nggih. Ingkang pun westani odo-odo, buyuan, sogokan wingking, sogokan ngajeng, ana lambe gajah, pijetan menika pundi sedaya. Lah ricikan menika kangge mangertosi keris niku dapur napa. Nggih. Kados niki lho. Kadang nek kendaraan bermotor rodanipun 3, mesti jenengan mesti langsung. Nah, tesih malih kan wonten bemo, wonten becak. Nek sing mlakune karo sikil berarti becak. Nek nganggo motor iku bemo. Bentor. Lah, kangge nitosi menika ricikan. Wonten keris tapi duwung. Kok ricikane namung pijetan mawon, berarti niku brojol. Oh, wonten lho. Pak Bupati wonten rakyatipun ingkang rawuh ngadhep, Pak, kula aturi keris. Menawa keris sangkelat. Ning namung pijetan sarasan, menika mboten sangkelat. Dados menika brojol. Menika. Nggih. Menika sor-soran. Menika gambar sor-soran nek pucukan nika ingkang menika. Ingkang sor-soran menika wonten bongkot. Nggih. Lah niki gandeng peksine niki mlebet wonten ukir utawi deder. Lah menika ingkang pun westani peksi. Menika, Pak. Peksi. Ingkang gonjo menika. Gonjo keris pralambang yoni wonten ing ngandhap bilah keris omah-omahan ing gonjo kangge nglebetaken besi keris. Mangke wonten gambaripun. Wujud gonjo kados awak cecak utawi tokek. Ricikanipun menika sirah cecak, cocor wetengan utawi gendhok, tungkakan, kepet, buntut utawi gulu melet. Nika gambaripun. Nah. Menika gonjo. Menika pun westani wah sirah kok cecak ya, berarti salah sing ngetik nih. Nek cecak niku ampun sirah. Nggih. Cocor. Basa sing alus sanese cocor napa nggih? Wonten. Napa, Pak? Cadot. Tapi niku pun nganu para kadang sampun kuncara pun pakem niku. Arep digentos nggih awon nggih. Pami wetengan digentos madaran. Cocor tutuk. Wah kirang anu ah. Menika. Ricikan dapur keris. Dapur ramerangaken wujuding keris katitik saking ricikan ingkang wonten ing bilah keris. Ricikan dapur keris sabuk inten
Menika namung gangsal. Nampun pirsa ricikan apa? Menika keris sabuk inten. Menika namung sogokan, kembang kacang, lambe gajah, serawean ripandan. Kula beto sabuk inten. Nggih.